Nampi jejibahan sangat Temu maneh. Kiai hamrate satu jero apa iki bocor pahargyan kawahan kabeh. Mudune kabahan siang. Lah saderengipun para rawuh kinaryo hamur maneh kasih karyo. Sumangga. Murih sing Gusti kanggo beda mugi-mugi. Purwa Madya lapepun bocor pahargyan kalapan kanthi rawuh tan mandiri juga sakoro. Itu diraken upacara panggihipun sirat kok dipanggil. Tapi kula mboten ngarsanipun Gusti kanggo beda mugi-mugi tansah diberkahan. Ketidiraken adicara panggihipun pengantin kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi tansah jugo kaginai sedaya mlakasing amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang satu ketermatan kita jeraken boten panjenengan badhe dipun praktisaken dening Ibu Indah saking Indah Purnama Bobo Selawe. Pramila sasana panjenengan pengantin saged kami kasumangaken kanthi sagung pakurmatan. Nuwun, nuwun sumangga. Wahwane mausa kala dumawai kodrat saking panguwasa Gusti kang akarya dhateng. Ucapan dari nalika samono ana titahe Gusti. Kang sifat jalutan apiwanita sumadya netepi jejering gesangan sing alami madya. Mesti diilo-ilo jaring para kita kang bahati mundi pundi sarta. Hangel laksito harjo nulat endahi budaya luhur. Umri sasanti isti sing asmasu dimartawani budaya urus. Budaya teges budidaya kang urusake Gusti penggalih. Iwa dene kula saleni pangesti kang tumuju kautaman pinarengan. Samya samapta dadi sawetara ing dewi. Panjenengan Kamur mane pocok panggih putraku ditemanten. Bapak Taru Dewa Daru Yojo Daru Sirbat Kembar Mayang Sido Kali. Ing sasana kembar wis ngarani padha mayang yoga dhisik kembar. Oh. Samyo maksa jumangka sami balang binalayan kantang galunastan guna kasih guna cucu tulis sirat mojo makan kakung katampi rawuh budine garwa sudah rawuh ditangis. Kepriwe tidak panjenengan saklar budi kita pamriki. Tansah kabar yang kami sabang kamus dhuwur waktu. Putra kawan lagu tindak oleh papan ora loro buka apa marbu. Slamet diwujud sekabehane. Matur sembah nuwun Kang Mas. Mengukur Tuhan mangerno tanpa kanen yen tanturusa tulis rak mojo tematen putih cukup wonten ngarsane Purba Mas Agung Setyo Rahardi opo kang dadi sing dadi sasana puji lambai bulu bocor ranu podo siglo kadane dene sirat mojo tematen hanangi sawetawis sing garwa sampun sumembah boten ngarsanipun tiyang kakung Kang Mas kula aturi dudu wonten papan kang sae menika Kang Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil Garwaku wong ayu kados iki Kang Mas Pandana kakang muga-muga bagya mulya sejane wong loro garwaku. Sing matur sembah nuwun Kang Mas Pandana papajan iki nablak kamrane Gusti. Nalika samono wis kaparingan dedonga tiyang kakung dedonga mring ngarsane Gusti Kang Maha Rasa mugi jumbuh gegayuhanipun wong sakloro nanggenipun badhe mangun bali wesi. Lan wis pecah burane ganjen wis tinapak dening padanipun Sirat Raja Kepaten Kakung. Pecahipun gantondo pecah nalaripun Sirat Raja Kepaten. Srangada ing mangkono wis babar ing rasa sejati ya sejatining rasa. Wujuding tresna kang sejati ya sejatining tresna. Tresna lair terus sing batin. Tresna awit saking alam dunya dumugi. Tresna kang sejati tumengking akhiratipun Sirat Raja Kepaten sanipun badhe nglampahi paksangan. Ing sasana wiji dening garwa. Sukunipun penganten kakung mawi kang Sirar Sekar Manca warna sekar maneka warna. Winggiripun sekar triwarna mawar melati luwang kanthi dadi pasikon lamuta winawar edo manis lematan kedaling lati. Muga saron pambukae karya tama kang hanggung pantil kanthi ledha padha mitra tumameh tungtung nono. Kacarita nalika samono tindakipun bapa tugasna. Alon-alon tindakipun tiyang sepuh sepat tapak bangka sejengkal. Jumangkah ngenipun paring glewedah dhateng para putra-putrinipun. Tumuju margi kautaman mugi tansah jupuk kang ginayu. Rahayu, rahayu, rahayu kang sami pinuju.